ayo mas kideng miring, kideng miring, miring miring ngetan besok kapan gonmu tuk-tuk kembang arom dalun walengkuk para pamodo kutus regeng gone ngudi ilmu kinceng-kinceng miring ayo mas kinceng miring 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 tanan cir kuning dadi rambut gula kawanggo gawe wadi beto polo renggo gawe jamu liat kulo bakin damel beti ditompo olo iku sakarepmu jangan kacang rak jangan koro kato uyalan orang kulo walengku poro pemuda kudus regem gone makaryo kecing miring ayo mas kecing gelar tayub arung laras saka ledok jeneng sari kecamatan Nirmelu Utara siang niki rak ditimbali amin jam yang neng pinggir desa ayo moblong moblong iku jare sing duwe panata cara ngaitan ra bali ngulon besok kapan gone you
gendong neng pinggir sawang. Ayu moblong moblong dasar kowe sregep ibadah. Neng Semarang kaline banjir bubar sembahyang sregep podikir. Amin. Jare sing duwe panata cara asa arit ra nganti landhep yen ngasa golek dhuwit kudu sing sregep nggih sepur ana stasione menungso ana loyone.